Mulai saka nyambut gawe, Juwono meranguli Warsini besengut. Ngopo ibu, lagi tanggal telu kok wis besengut. Cicilan pit motor kanggo sasi iki lak wis tak bayar nganggo bonus saka kantor wingi kae ta. Pitakone Juwono karo nyelehake tas cangklong sing sabene mesti digawa. Besengut ngono ya ora kudu tanggal tuwek. Nek ancene sir, ya ora ana sing larang to. Tuture sing wadon anyel. Pak Patmo mawawan tindak mrene. Tembunge ora bisa diugemi. Esok dele, sore tempe. Sambunge. Warsini banjur cerita tekane Patmo nemoni dheweke pranyata mong saperlu jabel rembuk sing wis dadi antarane Patmo lan Juwono. Rembuk mau unine Juwono nedya memperpanjang ngontrak omahe Patmo setahun meneh. Maune Patmo setuju. Juwono ora kabutan menawa kudu mbayar 20 yuto kanggo perpanjangan kontrak kuwi. Kanggo tondo jadi, Juwono menehi panjer 10 yuto rupiah. Lah kok iki mau dheweke kondol yen omahe ora sida dikontrakne. Arep direnovasi. Banjur mbuh arep dirembuk sik karo anak-anake. Ngono ujare Warsini. Oh, dadi kuwi to sing jalari. Santai wae, Bu. Nganti kaya lagi pisan iki wae awake dhewe ngalami kedadian mengkene. Yo ngene iki nasibe kontraktor. Ngontrak sana, ngontrak sini. Tuture Juwono semune nglipur atine Warsini. Golek alasan kepriye wae jejere wong ngontrak, Juwono tetep kalah karo sing duwe omah. Dheweke ora sida nambah ngontrak setahun meneh. Kudu pindah. Dening Patmo diwenehi wektu setengah sasi kanggo golek kontrakan anyar. Patmo gelem balekake 10 yuto tanda jadi sing wis dibayarake dening Juwono. Sawise madi-madi lan retek merana mrene golek omah sewan, wusanane Juwono nemokake barang sing digoleki. Saka Karmadi kancane nyambut gawe, Juwono entuk congcongan. Omahe lumayan gede, Ju. Turah cukup yen mung mbok panggoni kanggo sakeluargamu wae. Kamare papat, isih ana pelataran ngarep sing bisa kanggo nandur. Bojomu mesti seneng. Dheweke hobine nandur taneman pasren to. Liyane meneh ya ungan dhewe. Ning ya cepet-cepet wae, ndak salah kedisian wong liya. Tuture Karmadi akeh-akeh. Omah iku kagungane Mas Pawiro Saidi. Isih sedulurku dhewe kok. Uangnya gampang, regan sewan, engko bisa dinego. Imbue Karmadi meneh. Sore ne, mulai saka kantor, Juwono liwat ngarep oma sing ditawakake Karmadi. Weruh sak teleraman begere oma, dheweke ketarik. Seminggu wae, tak dilihi karo ibune bocah-bocah. Ben podo legone. Ujare Juwono jroning ati. Dino minggu isuk, Juwono boncengan karo bojone tumuju omahe Pawiro Saidi. Oh, mase to, sing ajeng ngontrak omah kula. Nggih, nggih, monggo-monggo yen badhe nuweni. Pun pirsa to lokasine. Mugi-mugi cocok. Ujare Pawiro Saidi karo menehake kunci omah. Piye, Bu? Cocok to? Ujare Juwono sawise kemput anggone nilai omah sing arep dikontrak. Wiwit saka ngarepan jero omah nganti tekan buritan. Cocok aku, Pak. Ndang dipanjeri wae. Engko ndak selak kedisian wong. Wangsulane Warsina katon bunga. Minggu pon mono mujudake dina kang dianggep becik munggo ing Juwono. Ing dina iku wiwit esok, sawetara pawongan sing disroya Juwono sengkut usung-usung barang isen-isen omah diunggahake bak truk. Ngarepake maghrib, proses boyongan pindah omah wis rampung.
Mecahi dino-dino awal manggone ngomah kontraan anyar, Juwono sakeluarga rumangsa bahagia. Anita, anak ragile, nelakake rasa senenge mergo kontraan anyar mau ora adoh karo sekolahane. Wis ngono, akeh bocah wadon sakbarakane sing bisa kanggo kanca dolan lan kanca sinau. Warsina ngucap syukur dene dheweke bisa ngesok hobine ning papan anyar kono. Saben dina tak dinenandur maneka warna taneman pasren ing plataran ngarep. Jalari omah kang sekawit katon kurang kerumat, dadi asri resep disawang. Sore iku langite padang sumila. Warsinah lunga menyang bali RW, nekani acara patemon ibu-ibu PKK. Juwono durung mulih saka kantore. Anita durung bali saka sinau bareng-bareng neng omahe kancane. Anisa mbayune Anita ana kegiatan neng kampuse. Sing neng omah mung Adira, anake Juwono sing tengahan, bocah lanang kelas 10 SMA. Ujuk-ujuk ana kupu warna ireng tunteng mlebu omah. Adira sing lagi asik karo HP-ne ora peduli karo tekane kupu-kupu mau. Suwe-suwe rumangsa risi nalika kupu-kupu mau kaya bebeda dheweke, bola-bali mabur ngubengi sirae. Nalika mencok ning kursi, kupu ireng tunteng mau kasil dienjob. Nanging dening Adira dieburake meneh ning jaban ngomah. Dheweke bali lungguh, nerusake anggone dolanan HP. Ora ngerti sangkan parane, ujug-ujug ning isor lawang ana uler sepirang-pirang. Ulune jegrak warna ireng, matane abang. Ora gateli, nanging gawe gila mungguhe wong sing wedi uler, utamane kaum wanita. Sing gawe gumun, uler-uler mau posisine kaya dene baris nelu-nelu. Gremet mlaku rikat marani lungguhe Adira. Weruh sesawangan mau, Adira terus klepat. Jumangkah nyang pawon, njupuk saputuk. Ular sapirang-pirang disapu tekan jaban omah. Lagi setengah jam, ular warna ireng mau teko marani dheweke meneh. Durung nganti ular-ular mau diusir metu, Warsina bali saka bali RW. Terus wae njucuk mlebu kamare. Lagi wae buka lawang kamar, Warsina jerit kami gilanen. Hi, ular wulu. Gila aku. Hi. Neng jero kamare, Warsina weruh ular sapirang-pirang. Ulune jegrak warna ireng, matane abang, padha gremet merana mrene. Bejo ora suwe Juwono teko. Kesusul Anita lan Anisa. Ora beda karo Warsini, lagi wae buka lawang kamare, bocah wadon loro iku uga gidro-gidro. Neng jopin, neng tembok, uga neng dhuwur meja sinau. Sapirang-pirang ular warna ireng padha rambatan merana mrene. Kanggo nyape swasana panik, Juwono banjur ngungsekake Anita, Anisa lan ibune menyang omahe pujangga, kakange. Tekan waya bado isak, ular-ular kang wis diusir nyang jaban omah mau isih panggah teko wae. Juwono lagi sadar menawa ular-ular mau nyatane dudu ular sabaene. Awit cacahe ora sudo, malah keporo saya akeh. Yo, aku pancen dudu lawanmu. Tunggunen yo, sedilongkas. Jeluluke Juwono. Ora ngenteni sesok-sesok, Juwono banjur sowan Eyang Guna Irayudha, guru spirituale. Priyayi sepuh kang mumpuni ilmu kasepuhane mateng babakan kawruh supranaturale. Ning ngarepe bapa gurune, Juwono madulake kedadian aneh ing omah kontrakane. Rapopo, Ju. Wis, kono, ndang bali yo. Mengko dak tututi lakumu. Ngono ngendikane Eyang Guna. Ora suwe Eyang Guna wis nututi Juwono. Aneh. Sak tekani priyayi sepuh mau, neng omah kasebut, ular sapirang-pirang kang gawe giris mau, si jiwae wis ora katon.
ambo lunga menyang ngendi? Yo, tak tunggu nih. Tekan tengah wengi ora apa-apa. Naluriku kondo, mengko bengi, ular-ular mau bakal teko meneh. Yo. Tuture Eyang Guna. Pandugone Eyang Guna Irayuda ora mleset. Wengi iku kabeh lawang lan jendela wis ketutup rapet. Ing tengah wengi, pas jam 12 teng, dumadahan mak bedengus ana ular mlebu omah. Gedhe lan dawane sak bantal guling. Sajake ular benggala iki mujudake pimpinane. Eyang Guna siaga ing gawe. Terus wae ular iku dipethokake. Nganggo kekuatan netra batin, priayi sepuh mau ngajak Wawan Gunem karo tamu sing ora diundang. Ngopo kowe iki teko mrene meneh? Pitakone Eyang Guna kebak kawibawan. Cekak wae, gampange aku ora narimake. Aku njaluk tempo kanggo nambani jontonge ngatiku. Rong lapan kepungkur, berayatku cacah 30 mati diperjaya dening menungsa sing manggone omah iki. Ngono to. Nek kuwi kowe salah alamat. Anakku Juwono manggone omah iki ki lagi selikur dino. Semaure Eyang Guna. Ora peduli, pokoknya aku njaluk tempo. Apa panjalukmu? Ular wulu ireng iku kondo yen saben malam Jumuah Kliwon njaluk dicepai cadong arupa menyanwangi pitung pringkil, kembang setaman diwadai gelas isi banyu tawa, rokok kretek saler, lan telung lembar godong taneman kembang telang. Ojo lali, nek nganti lali, berayatku bakal teko mrene meneh luwe akeh. Ya, tak sagui penjalukmu. Nanging, ojo pisan-pisan meneh, kowe ngganggu gawe anakku. Ujare Eyang Guna tandes. Bubar nyuara ngono, mung itungan detik, ular benggala mau ilang saka pandulune Eyang Guna. Saka Wawan Gunem mau, underaning perkara dadi cetha. Dina esuke, Juwono miterang marang Pawiro Saidi bab omah sing dipanggoni. Entuk katerangan yen sadurunge dipanggoni Juwono, omah kasebut disewa Darjito. Darjito uga nate crita yen omahe ketekan sepirang-pirang ular werna ireng. Keluargane padha kami gilanen nganti direwangi ngungsi pirang-pirang dina menyang omahe sedulure. Darjito ora wedi jer ular mau pancen ora gateli. Saben dina dheweke tastes mitesi ular-ular mau. Perkarane wis cetha. Sapa sing mateni lan sapa sing dijaluki tempo. Mong nasibmu sing rada kurang untung wae, Ju. Koe ketiban awu anget. Ngono ngendikane Eyang Guna Irayuda. Gelem ora gelem, saben malam Jumuah Kliwon, Juwono kudu nyepai cadong marang ular nyeluman iku. Manut godhaing warga, ular wulu ireng mau pancen makhluk alus sing manggoning wit preh pojok kampung. Seneng giri godha menungso kanthi membo ular wulu ireng matane mendulu abang.